Oh, mabuk ya cara. Ucluk rene jagung. Kowe iki panas-panas mendem lho, Mas. Jong. Ucluk. Kondi we, Gok? Kok kono kae lho. Golek kanca mendam, gak enek mau. Ya wis ayo karo aku mabuk dhewe. Ayo, tapi entar iki tak tuku sik ya. Ya wis. Duit. Lho kok wis ngajak tuku kok duitku lho. Duit aku ora duit aku. Ya aku ndek duit tapi iki nggo tuku bensin e. Wis. Yo. 20. Ten ngene, golek iki. Tukone kabeh ku yo. Yo. Kita entekne iki lah ya, ganggu. Dalane ndi? Tunggu wae. Piye apa? Tunggu. Oh, tuku pira jane bisi wong turu. Tuku loro, Lik. Sampe iki niat adol apa ora turu wae awan-awan ini iki. Ora ya. Loro. Duitnya cukup ora? Iki cukup lah. Ya. Rokok pisan, Lik. Duitnya pas iki larang iki. Rokok pisan ndelok lah. Ya wis, jae. Yo, korek. Lah kowe iki. Yo, sojo, Lik. Jauh korek disumet dhisik. Oh, koclok kae iki. Terus sumet sik. Oh. Goblok. Wis. Aku iki Jon. Kowe rono ya, tak pangan lah kok sasone rono. Piye kowe? Wis. Start. Piyon wali-wali ngetak iki. Aja ngrepeki piyon iki walaupun cilik ora pernah mundur iki. Itu pun awake dhewe masih apa cilik, aja pernah mundur, semangat terus mengarep. Aja mundur-mundur. Nek mundur kuwi wong tandur pari, ngono lho. Koyo ngono. Oh iya, Maju iki berarti. maju lah terus. Nang ndi nungsane ora enek ya. Oi nang kene. Oh, ora ngono kae bisa iki. Jagung ini. Ah, ngombe kene wae lho. Tuku arak nang ndi kowe? Kae tuku nang kono, aku lek turu gojlok. Enak ora arak iki? Wah, enak. Lha iki sing padha mbok ombe mau. Iya, seger iki tuang. Jarak jos iki. Mantap. Iki dari tuang. Sekali. Mabuk ini iki. Jajal tak tes. Bisa ngilangno stres barang iki. Sangar ora rasane. Wis opo puneh ho. Aduh. Pahit temen iki arak iki. Jos iki. Yo, bakule lho kono, mae kono kok. Ya ora enak jan. Kene Cintekne tuku meneh mengko. Ger. iki uripe dhewe karep kepiye iki, Mbul? Sepenting ambekan lah urip to. Kancamu gune ndi kae? Lah kanca iki ngono kuwi lho. Nek giliran ra ndek dhuwit padha lunga, nek pas ndek dhuwit padha teko. Mosok iki ngombe mek wong loro ngene. Iki kurang lah. Wis engko golek kanca, tenang ae. Kata ngopo kae terus? Mendem kae nang kono kae jelas kae. Tumbe, Mbul. Mau besi tok, ngono wis mumat. Ayo, apa iki? Partir. Ora partir. Apa iki betulan iki? Ora party. Ora. Apa kae dipun iki? Aku wae padhe. Banyu putih lho. Jejelan. Cicip ono, nek ora percaya. Tuh, banyu putih kok pahit ngene iki rasane. Ampusi kowe yo. Gerah banyu putih lho Pak RT. Wujute putih. Tapi enak lho. Ger. Seger. Oh yo. Pahit tapi kok enak ini yo. Ini anu iki, kuwi nanti ini. Tukune nang kono. Pak Tiwul.
Yo berarti pancen enak tenan arek kono iki. Nek ngono aku wani nambahi. Yo wis Nah, duwite ndi? iki duite. Kok golek kok. Aku nen Wis golek. tuku iki. Kaya iki. Wis kene. Tani kene karo tintane ki Yo. yo. Ojo kesuwen-suwen lho. Yo yo. Nah, sekak mati ye. Kowe menangan ae si Johnson. Yo iya makane iki kaya pion iki mau iki. Fokus mengarep yo. Semangat. Biji ngentuk. Ngising aku Jon. Sing ngono lah. Tai gedhe-gedhe kowe iki. Oke lah. Ambune iki. Keti suruh ngising aku. Nang sing. Aduh tato-tato kene. Ya wis mten engko mana ya? Iya, kita Ngising sih ya. Semua. Tai gedhe-gedhe ning iki. Aduh, tengah mules. Kayak mampir ning Joni apa ya? Bet ising kan aku. Oke, kok. Ngani kaya wong entel ngono. Wis ngondi, aku mules tenan WC nang guri. Ora ada WC tapi nang kali. kali. Iya. Ngising kowe ya, ngising. Ising apa ki yo? Wala tai jedek nih. Oh, anak wong ae to. Gantian dol. Wih, jancuk kowe. Kon ndi kowe? Kok kono Areng opo kowe? temen gantian. Urung tutuk aku kok. Aku mustan iki. Engko dhisik. Kesini. Kok iso kowe iki? Nah, Wih. Bisa-isane ngising bareng ngene iki piye to kowe iki? teku kuat nanor tenan teku. Kon ndi kowe? Hah? Ambune. Kon ndi kowe? Kok kono. Mendem kowe ya? Enggak. Hah? Enggak. Rupa-rupamu lu mendem kowe. Mendem apa aku? Eh, Nah, kono gantian. piye ngising bareng-bareng kowe iki? Kuwi kok. Ambune. Wis lah aku lah. Kowe iki ngising bareng-bareng mau taimu kowe iki. Mau sing ah. Yo, Awas ceklek kowe. ora. Kecemplung kowe ganti jeneng kowe. Aku mau kono apa ya? Oh iya, kok arek mulus sampai iki. Weh, tukune Nek. Apa? Tukune. Mau kene tuku. Tukune loro. Arek entek karek sepada. Loro kok. Biji ae ya. Biji ae tak jukune. Tarik. Sabar to iki. Nah. Biji. Siji loro. Enek tapi urung diadahi. Terus loro wae. Loro. Cah tuku anak kurang ajar. Oh, kurang ajar bakul dilawan. Weh, lah iki kok kancamu suwi men lah golek anu iki arak iki. Lah kae teko Pak RT. Wih, koclok. Ngopo kowe terus kebes gak ngono kuwi? Anu, bakule ditukoni malah kesu aku digeruduk iki. Lah iki ora diombe. Lah ngenteni kowe kok. Yo, dituang iki. Mumpung sik anget iki. Anake. Tak jajal iki aku. Suwi Ini botolnya. Mantap. Mumpung sik anget iki coy. Yo, Pak RT, diangkat dhisik. Rolling ya. Oke, mainkan. Baik tapi yo. Macan pahit tapi yo lagi. Langsung. Sesuk aku kurang meh piye iki? Golek meneh Pak RT. Bakule sik buka. Penting duit eneng kok. Sesuk tak magahi golek duit. Oh, ciri masyarakat ini ya. Yo, Pikir wae. Kan gak weruh kae. sesuk kuat ora iki kira-kira iki. Hah? Kuat.
Glo. Kuat iki. Kadung mumet iki. Coba iki. Entek nih jaga iki. Oh, Santai, main kalem. Kayane wis ora kuat iki wis ane kanca siji iki. Berarti Pak RT. Cak balik wae Pak RT engko daripada tepar nang kene iki. Bali ayo, dewe iki, bali. Wis sore iki, sore. Pen aku sing ngetekne dhewe ae. Bali yo, bali. Yo hati-hati yo. Yo, makune sing bener. Bener makune iki. Sana yang dhewe ora kuat iki kaya ini. Pak RT, aja mati sik Pak RT. Kok sing nekono aku ora sapa Pak RT. Wis ora kuat tenan iki. Oh, Pak udah bolong piye iki? Lho, ya tolong sapa iki? Coba ya Pak RT. Wah, cek akeh meneh. Bocah-bocah malah wis dok lenger iki. Bal, tukang bal. Apa coy? Kayak Pak RT pingsan mungkin kono. Nanti. Semaput. Marane ayo. Ayo, mati monggo. Ayo. Jalan kene Miklo. Walah, RT ngono ada ngombe barang we. Untung ora mati. Udah kena gedung. Wah. Apa teh iki dosoto iki? Aduh, tobat. Aduh, ampun ya Allah.